Semoga kanggo Bayu Slanang lan Baris Wadon kagak tangga lan batur sedulur kang wonten teng mriki. Mangga kula aturi acara temo. Mangga ayo. Tanggalan batur sedulur sing wonten teng mriki, mangga kula aturi acara temo. Sing ning gurine nyambung ya ambra janatuane. Lan mlakune sing sersanter ambra jamacet. Ayo sing duite durung recehan durung bidingin. Sing sampun recehane mangga siap-siap temoan. Terus mimi pandu mamai pandu wong rancangan sing paling emang kanggo mamai ripal sing bisa balik sini Jakarta. Balik pada kerasa kalau sofa mimi pandu mimi pandu pagi beca keliling kota kalau sofa mimi bagas bu sayuran sincekong Bye.
Pak Peribal, Pak Peribal, Pak Peribal.